Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Fatihah paling mandi ini diwaca piro? Fatihah pitung ayat pitu ping pitu. Ini cara ilmu perbintangan ini. Jan Al-Qur'ane wasyamsu tajri li mustaqarrin la dzalika takdirul azim. Takdir Gusti ditata kabeh oleh perbintangan. Bu, rahasia ya, jaga ndong-ndong nggih. Nek sampean butuh napa-napa kepengin kasil sak nalika. Sampeyan maca Fatihah. Ben ping 7 ndonga, ben ping 7 ndonga. Jumlahe 7 ping 7 ping 49. Khususe nek ndek dhuwit ini di utang gak bisa nyaur pun krungu maca Fatihah ben wing pitu ndonga ya Allah muga paring ya tregi nyaur utang kula sampai ping pitu jumlah 49. Cara undang-undang perbintangane Fatihah nek diwaca ping 49 ben ping pitu ndonga kuwat tandingane gak ono mandine setengah mati kabeh ditata cara kedokterane ngono iku. Sing nyeleksi sapa ya pujangga-pujangga ulama-ulama sing makrifat sing matane katok, katok swarga, katok neraka. Padha karo dokter iso nyeleksi ki godhong kandungane vitamin E, A, godhonge vitamin B, ki tambane kencing manis, tambane liver. Niku dokter sing nyelidiki liwat laboratorium. Niki laboratorium gaib. 49. Pak apa contohno upamane ayo ana wong duwe anak nuwa kali setengah mati enten mriki. Wis sapa germo gak kena dhewe senane main judi gak kena dikandani. Niku nek kepengin nambani Bu, gak usah didukuno, didukuni dhewe. Carane ngeten nggih. Nek anake nakal, sampean colong pakaian sing nemplek nok kulite anak sampean sempake. Nek wedok kotangi. Ayo Pak, sing pake anak sampean. Sampeyan gegem sing rapet dadi remote. Niki remote. Nyatane kabeh iso jalan go remote. Kaya-kaya gegem anake gak gegem sing pake. Sampeyan maca Fatihah. Lho, kaya napa? Nek iso ben waladolin sepuro brus ndonga ya Allah muga paring waras nakale anak kula maca Fatihah maneh ben waladolin sepuro nesempake brus tapi dumba dhisik Bu sing kepesing bulan balene sampe ping 49 sampean cacak mangke lho waras anakku bulan paling paling saitik telung bengi apa mana karek pitung bengi pir tabu paling mohong saya 5 menit bloko lu gak sampai 10 menit ya kerungu Bu Pak Kopo senakal bapak bojoku ini senakal bojo ini jauh kondok-kondok ya sama colong kantok bojo sampean sama gegem sing rapet pisan kena pengapa sama kapan kapokmu nang sama noco Fatihah ben waladol sebelum nak kantok ibu jus sampean brus sama dungu ya Allah muka bojo kalau pisah kali demenan ini kok jokondo ya. Bulan balennya saya pating patang pulau songo lo iya dadaan wih Bu gak usah lapor tonggo ini bojo ini nakal gak usah lapor pak polisi ini nakal lapor no Gusti Allah caranya lapor ngoten iku aw ngeten iki Pak cara-cara ngeten iki nek mboten diceritani kadang sampeyan gak ngerti kok sebagai wong tua bagian bongkar ngeten iki. Ilmu gaib kabeh niki ilmu sunnatullah. Walan tajidali sunnatillah tabdila sampeyan teliti Gusti nggih apa-apa iku padha. Pun Pak gampang dadakan ngono. Pak opo nek kangge anake cek apik kelakuane sampeyan tuku seragame anake. Seragam sing anyar aja dinggokno dhisik yo.
Pon seragam sama gegem sing rapet saman maca Fatihah. Ben waladone sebul ono seragame brus-brus. Allah muga anak kula pari pinter ngajine. Bulan balen sae ping 49. Awas 49 to. Wis mari ndona digunak nggih sekolah sampe cek anake lak males seragam sekolahe. Apa pinter ngajine sak pitulute. Lho niki sing paling manti ku ibuke nomo loro bapake. Niku Fatihah gunane kanggo to kenek dikis sugeng swarga, kenek kanggo njaluk dhuwit, kenek kanggo nopone ndongane anak. Tapi nek kanggo ne penyakit carane ngeten yo. Sampe ndek banyu ngeten iki. Banyu sampean macakno Fatihah, Bu. Pak ben waladone sepuluh, brus, brus, brus. Sampai ping 49. Nek pun ping 49 ditutupi. Sama suka no ten anak sampean sing loro. Pun lagi nak didungan ibu mau bengi kain ngombe kali diusap-usap no. Diumbe ya, diumbe. Bismillahirrahmanirrahim, diumbe. Cacak mangke. Lho, iya dadakan. Lak penak ta? Ngono kok gak iso banyu sak karepe. Banyune niku wau. Diwacakno Fatihah ping 49 ben walandane sebulono banyu. Iki perintahe Kanjeng Nabi lho. Mosok aku nek gak percaya, kula sampe diundang nang Amerika lho, kanggo ngeten-ngeten iki. Ayo nek ana anake dintup kala jengking. Aduh bu, wes gak usah diduk suwuk no. Cara nih ngeten yo, endi nak sing dintum nak iki bu tangane, jempolan sama sing tengen, templek non bekas sing dintum bau lek. Sikil sangan kudu nemplek lemah, itu undang-undang cara ilmu alam. Sikil kudu nemplek lemah gak le sandala, dicorok rean remote. Terus sama mau coba Fatihah, benwalan doli sebul no. Brus waras nak tambah loro bu bulan baris sampai waras gres ini kayak no waras kari gres ini gak percaya bukti no walaupun bukti no sasak pirang piruang banget ini contoh no Pak Kabut demi Allah 15 tahun yang lalu kulo dijak kali bendaharane Muhammadiyah Paciran ring rumah sakit Muhammadiyah. Mergo anake cilik iku lara, kula dijak. Sing ngejak kula bendara Muhammadiyah. Bareng kula mlebu ring rumah sakit Muhammadiyah, dia ana jungkir walik gak ngerti yang sendang dicokot orang-orang. Umure 3 bulan lemu sehat nang jungkir walik. Mulai jam 3 sore. Barang kula teko, Pak Gopur, tepaan Pak Gopur. Kula diseret kuwi jaring kamare. Wis ireng, pucet wis anak meh mati. Tangane sing dicokot orang-orang kula cekel plek. Kula gak orang-orang kaya napa rupane. Lha niki lho. Temen nek kula acakno Fatihah tok, lah kok waras gres sanalika. Selamat sama rene Pak Gopur, gak rene mati aku iso-iso wae ngono. Ini aku pun boleh contoh sakit ya. Fatihah ini genyuk penyakit mandi ini setengah mati bu. Ini anaknya wetenge loro wacak no Fatihah. Ben waladone sebelum no wetenge brus ya Allah pariwara wetenge anakku lo. Si loro sirai wacak Fatihah sebelum no. Utau dicekel ya utangan tengen ini podo mawon. No Fatihah ini dikai suwuk mandi ini setengah mati. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho al inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.